Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku, mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Nggih, sakmenika Bu Yuli badhe bahas tugas minggu kepungkur ca. Nggih menika buku tantri kaca kalih dasa 7. Sakmenika monggo dibuka nggih Nak. Kaca kalih dasa 7. Nggih. Bu Yuli badhe bahas gladen 3 lan gladen sekawan. Nggih, misale menawi salah monggo dibetulaken nggih, Ca. Ingkang nomor setunggal gladen 3. Pawarta kudu ngandharake kedadean ingkang nyata. Leres nomor boten, Ca? Ya, pinter, bener. Ingkang nomor kalih, nggih. Pawarta kang ngandharake kedadean nyoto iku diarani opini. Leres napa mboten, Ca? Ya, mboten, berarti salah. Ingkang nomor 3, fakta yaiku pawarta kang awujud kedadean nyoto ditambah panemune ahli. Fakta itu kan sesuai kenyataan nggih, Ca. Leres napa mboten? Nggih, leres ya, salah nomor 3. Ingkang nomor sekawan, saben wong butuh pawarta. Terus napa mboten ya? Ya, pinter, bener. Nomor gangsal, pawarta bisa awujud hiburan. Nah, biasanya bocah-bocah nonton TV kangge hiburan, pawartane kangge hiburan. Terus napa mboten, Nak? Ya, pinter, bener. Nomor 6, saben dina mesti ana pawarta. Pawarta iku kan kedadean nyata nggih, Ca. Saben dina mesti ana pawarta. Leres napa mboten, Nak? Ya, pinter, leres. Nomor 7, kalawarti basa Jawa kang isih terbit nganti saiki yaiku Jayabaya. Leres napa mboten, Ca? Nah, niki saged ditingali dateng internet nggih, Nak nggih. Menawi basa Jawa Jayabaya niku matasi diterbitake napa mboten? Ya, jawabanipun nggih menika ya leres, bener. Nomor 8, kalawarti yaiku kabar kang diterbitake ora saben dina. Kalawarti dadi kala-kala. Iso minggon ya, minggu sepisan utawa sasen ya, saulan sepisan. Berarti nomor 8 leres napa mboten, Ca? Ya, pinter, leres. Nggih, menawi salah tolong dibetulake nggih, Nak. Sakniki monggo dibuka buku tantrinipun kaca kalih dasa 7 tetep gladen sekawan. Lah menika ya pitakone ade dasar pawarta ingkang wonten ing kaca kalih dasa sekawan. Halaman 24 ya, kegiatan pramuka menika. Oke, nomor setunggal. Ade dasar isine tulodo pawarta ing dhuwur iku jenise kalebu napa, Ca? Ya, pinter, kalebu pendidikan ya, pendidikan pramuka. Nomor kalih, ade dasar sumbere pawarta ngapunten, ade dasar sumbere pawarta kasebut jenise yaiku napa, Ca? Ya, pinter, fakta. Dadi kegiatan nyoto nggih, Ca nggih. Nomor 3, ade dasar wilayahe pawarta kasebut jenise yaiku Indonesia Scout Challenge. Jadi sak Indonesia. Lek sak Indonesia berarti wilayahe napa, Ca? Napa, Nak? Ya, pinter. Nasional. Oke, nomor sekawan. Ade dasar sumbere pawarta kasebut jenise yaiku pitakon nomor kalih lan nomor sekawan iku sami nggih, Ca? Ya, berarti jawabanipun napa, Nak? Ya, pinter, fakta. Nomor gangsal, pawarta ing dhuwur sumbere yaiku saking pundi, Ca? Nah, saged diwaca nggih. Saking Jawapos. Dadi koran Jawapos. Nomor 6 nggih, Nak. Pawarta kasebut diterbitake ing wilayah pundi, Ca? Ya, saged ditingali nggih bagian dhukur menika ya, Jakarta. Berarti diterbitake ana ing Jakarta. Pinter. Menawi salah tolong dileresake, dibetulake nggih, Ca nggih, kangge sinau PH. Cekap semanten bahasanipun Bu Yuli, bocah-bocah. Mugi-mugi sehat walafiat ya. Salat gangsal waktu, salat sunat duha ya, puasa sunnah.
Ojo lali patuh marang bapak lan ibune. Mugi-mugi sedaten sehat. Bu Yuli akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.